Tari rampak barong Samboyo Setyakawan nggih, akeh cacahe 5 maceme nggih sampun swanten dalemipun Bapak Muslim, Ibu Muslim sekeluarga nggih. Tari rampak barong Samboyo Setyakawan dalu menika nyambut gawe bebarengan BSE Audio Sound System nggih, saking rampalan keraton nggih kagunganipun Mas Bayu. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono nggih. Tari rampak barong Samboyo Setyakawan disukani gending, tapi saderengipun disukani gending nggih sumangga dumateng Bapak Muslim nggih putranipun panjenengan nggih. Lek sik durung turu monggo dijajarno ning pinggire tari rampak barong Samboyo Setyakawan kalian disukani gending siji mawon mama Lengsir wengi dados ger manut kaya ya mang simbo iki simbo direwangi awan iki ora turu ger Pitulah bisa netra kagada mengaya agar itu
sir wengi nggih menika gending ingkang angka 1 utawi gending telahir nggih teng wontene tari rampak barong Sambaya Setia Kawan. Nggih.